Bismillahirrahmanirrahim. Sange Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anahu ing sedune Kanjeng Nabi kala iku dawuh sapa Kanjeng Nabi. Dawuh Kanjeng Nabi asyakhawatu sajaratun asluha fil jannah. Asyakhawatu tawi lomo sajaratun iku minangka wit. Asluha kang utawi poke wit, poke sajarah fil jannati ku ing dalem swarga. Waksonu halan utawi pira-pira pang-pangane sajarah mutadalliyatun iku padha manglung fid dunya ing dalem dunya. Paman monggo utawi sapa wae sapa wonge ta'ala kalamun iku gandulan sapa man bihusnin kelawan siji pang minha kang tetep saking ahsan madda monggo narik apa ahsan madha moko narik apa husn hu ing man ilal jannati marang swarga wal bukhlulan utawi medhit sajaratun iku minangka wit asluha kang utawi pokoke wit oyote wit binari kutub ing dalem neraka wa ahsanu halan utawi pira-pira pang-pange wit mutadalliyatun iku manglung fid dunya ing dalem dunya. Paman mongko utawi sapa wong ta'ala lamun ku gandulan sapa man bihusnin kelawan siji pang minha kang tetep saking akson. Madha mongko narik apa husn hu ing man ilan nari marang neraka. Ndoro Aisyah nyeritake. Saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Awak dhewe dalu niki bener-bener wong aneh. Nggih. Wani niku pripun? Kula jenengan niki nggih kula niki wong sucen nggih loran. Cuman kan nggih napa nggih? Sapa kula kan seminggu pisan teng masjid. Pendak nek karena sampeyan malah wong ado-ado lucu sampeyan. Nggih. Sampeyan ado-ado ngaji ini. Sing wong kene dhewe gak ono ae lucu. Sehingga fasilitas sekedar nane dadi kula sing minangka tuan rumah nggih ngapunten ngoten nggih. Dadi kenyataane nggih kaya kuburan. Sing penting monggo kita samingan napa ingkang dados dawuh Kanjeng Nabi ingkang dipun crioske dening Ndara Aisyah. Kanjeng Nabi dawuh, lomo iku wit-witan kang oyute ana ing swarga. Sing pang-pangane padha klengsreh manglung ana ing donya. Dadi sapa-sapa wong kang gandulan siji pange sakhawah. Iku lomo, iku bakal katarik ana ing swarga. Ini diantara kata-katane milik mulya niku kudu lomo. Nggih. Karena lomo niku saniki ngeten nalika ana wong ngelmune akeh nggih ahli ngelmune ngedite ra karuan nggih ibarate napa taeke niku digosekne utawa cara istilah wong Jawa ngarani kapsul udar ora kapsul udar iku domek nggih saking pahite. Padahal niku alim. Wonten nggih ngaten niku nggih. Ya ana pokoke ya ana sampean gak usah nyebut jengen. Sampean nek nyebut jengen berarti sampean nggih ngarani elek wong liya kan ngoten. Ning ana cerita-cerita ngoten niku ya wonten. Nggih. Mulane awak dhewe kudu manggon tenggene posisi lomo. Dadi tiyang lomo niku ngeten. Di antara individu sebagai Muslim. Kira-kira ana wong sing rumangsa luweh tentang harta benda. Si A si B
Aja tek sing sampean nggo contoh aja tek wong sucen. Nek wae sugi-sugi wong sucen nggih biasa-biasa saja. Artinya biasa-biasa saja niku ketika keluar area sucen iku akan menjadi biasa-biasa saja. Bukti napa ingkang kula critakake niki, nggih. Wong ku ora bakal rumangsa luweh. Kenyataane berita niku kondo, sing kondo niku berita mboten kula. Kula mek crita bloko. Berita niku kondo. Para ingkang minulya, pejabat negara, mbuh anggota dewan, mbuh apa. Kira-kira kekurangan duit mboten? Mboten nggih. Di logika mawon mboten. Tapi kenyataannya mereka masih korupsi. Iku tandane nek jeku kurang. Lah mulane kanggo lomo iku gak kudu duwe mrakeh mboten. Sing penting gelem nurakno kok nggone apa sing sampean gunakno. Contoh, biasanya sampean nek do rokok sukun nggih sing umum nggih. Tapi sakniki jarang kados sih. Soale nggih paling umum nih sakniki nek kejaba tengwe nggih napa? Sampurna ijo. Nggih. Ngono iku sampean kanggo lomo, kan lomo wae kudune. Lomo mbok jajal tuku sing sak ngisore sampurna. Pemenang sing dute surya, sing dute sukun, utahe mbok diturahno. Kanggo napa? Kanggo sedekah. Soale awal mula wong niku mungkin untuk kemuliaan sehingga iso ditarik dening Gusti Allah teng ngene swarga niku nek gandulan salah sijine pangane swarga sing mangklung nek nggone donya rupa lomo utawa sakhawa. Sehingga tiyang kala wau bakal ketarik ana ing swarga. Lah medhit iku siji wit-witan kang ana ing neraka, pang-pangane kleseh ana ing donya. Sapa-sapa kang gandulan wit-witan, nggih. Medhit wit-witan sing medhit bakal ketarik ana ing neraka. Jelas nggih? Jelas penting niku wau lho, salah satu cara nggih paling tidak jenengan kudu manggon dadi wong lomo. Najano sampean pas-pasan nggih. Ning mbok diturahno kanggo si A si B. Wa nin Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu apa sedune Kanjeng Nabi kala iku dawuh sapa Kanjeng Nabi al-bakhilu ta'i wong kang medhit. Al-bakhil niku asline wong sing medhit banget nggih. Baidun iku adoh minallahi saking rahmate Allah. Baidun tur iku go adoh minal jannati saking swarga. Baidun tur iku adoh minan nasi saking manusa qaribun tur iku parek minan nari saking neraka. Wasakhyu utahe wong kang lomo qaribun iku parek minallahi saking rahmate Allah qaribun tur iku parek minal jannati saking swarga. Qaribun tur iku parek minan nasi saking manusa baidun tur iku adoh minan nari saking neraka. Riwayat saking Kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam panjenengane dawuh wong medhit iku adoh saking Allah. Jadi salah satu sarana jenengan bisite iso nginjen-nginjen takorup tenggene Gusti Allah niku saranane aja medhit. Krana wong medhit niku bakal adoh saking swarga, adoh saking masyarakat. Wong medhit itu adoh saking Gusti Allah, adoh saking swarga, adoh saking masyarakat. Tur cedhak karo neraka. Sehingga nek sing kategori cedhak nggih, wong jenis sing dicedhaki mawon sing cedhak niku barang sing panas nggih. Sehingga satu ketika nalika wong niku kumpul karo wong sing medhit sampean yo gak kerasan. Sampeyan di logika ngaten ku saged. Lho kok kon kerasan piye? Dilalah sampeyan mau rokoke karek 2 liter. Cak kopinan. Nggih. Lah kon udut angger udut disai neh jipuk siji disai meneh. Sampeyan kerasan?
ora bakal. Wis arek dieki kopi sak napa? Sak morong lho. Nggih. Tetep sampeyan gak kerasa. Panas rasane awur ngoten niku. Nggih. Lah monggo tunjuk kali santai mawon. Kala iku dawuh sapa Kanjeng Nabi. Dawuh Kanjeng Nabi hasinu padha ngreksa sira kabeh. Benteng ana sira kabeh amwalak ming pira-pira bondo nira kabeh. Bizakati kelawan zakat. Wa dawu lan padha nambahi sira kabeh mardhok nambani. Wa dawu lan padha nambani sira kabeh mardhokum ing pira-pira lara, ing pira-pira wong lara nira kabeh. Bisa dakoti kelawan sedekah. Wastakbalu lan padha ngadepono sira kabeh madhepno sira kabeh anwal balai ing pira-pira wernane pira-pira balak biduai kelawan donga. Diceritake sing Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam panjenengane dawuh sing artine sira kabeh supaya mbendengi belomu karo dalan dengan cara mengeluarkan zakat. Dengan cara mengeluarkan zakat. Zakat niku nggih otomatis wong niki urusane bangsa bondo berarti zakat mal. Nggih. Nek zakat fitrah iku jaga awak, nggo nyampurnakno amalan sing dilakoni tenggene sasi Ramadan ben ora gumantung ben rame gantung bloko nek nggone ngisor. Wah, sampean lali ngaji lagi sedih lali nek poso. Nggih. Gumantung nang ngisor asline apa? Dadi wong niku nek zakat fitrah, nggih. Amalan selama Ramadan niku mengko akhire nggih bakal iso tutuk tenggene ngersane Gusti Allah, wusul tenggene ngersane Gusti Allah nek wis disempurnakno karo sing jenenge zakat fitrah ngoten lho. Nggih. Lah sing dibahas teng mriki niku bentengi harta benda nek dibentengi niku ya otomatis nggih. Nalika mbiyen winginane sampean krungu cerita wong sing duwite sak tas akhire entek, krana ora dibentengi. Bentengi karo zakat. Mane sampean gak usah kaget si A niku wektu zaman tahun sekian nggih jaya. Nggih, dadi wong sing kondang. Nggih, sak sucen umpamane. Nggih. Ning iki kok wis ora, krana ora dibentengi uliye diamanati dening Gusti Allah rupa bondo. Nggih. Lan iso nambani wong lara kanthi sedekah. Mulane sampean iki asline nggih, nalika sampean do niku nek do duwe anak cilik, putu cilik nggih, akhire nyek-nyeken nggih. Beko sampean kan loro umben diantarane lho nggih ya saniki pun boten patek tapi taksih wonten sing loro umben akhirnya sampean morno nggone Mbak tukang suwu utawa dukun krana sampean murune niku nggawa jarum nggawa surya nggawa gula jal sampean gak godadeh ra mandi temenan aja nek lagi di demuni ora nek mandi nggih ora nek mandi enggak tetep beko. Lho nek itu jajal, sampean ku nek putune beko, nggih sampean moro. Aja nggawa apa-apa, engko jajeg beko. Nggih. Ning krana sampean gelem sedek